Ini sing mau pun dipilih sing paling gede-gede. Tapi saya kasih lanang ta mari. Nggih. Kasih lanang. Terus sak pinter iki? Kasih 500-an, pujul. Pujul 600. Nggih. Pak, pripun kabare? Assalamualaikum. Sehat. Waalaikumsalam. Sehat, toh? Alhamdulillah. Ya, macet 600. Sinten? Mboten ngomong gas 100 e kirang nggih. Nggih. Luwer apa-apa. Bakule, Pak, sing anu niku sing lho, kalau wingi bar mendem pitik 3 kilonan niku nggih. 3 kilonan punjul kalau wingi. Wingi kula peksa 3 kilo kalih on, 3 kilo kawan on. Paling iki 29. 29. Niki. 29 setengah. Oh, sing ngungkur ya kantor 3 kilo. 3 kilo milih Mas, milih sing lanang gede. Oh, milih sing lanang gede 3 kilo. Oke, mungkin anu, apa niku? Panjen nek dicobi mriko mawon pripun kepinten ngoten nggih penting ampun ngatos 28-an ngoten. Nyuwune ngoten le. 28 munggah. Ampun ngantos 28 munggah ngoten. Ora ana. Bayi perlu enggak Mas. Niki. Bapak nek mriko oh pinten terakhir sing anu? Anu sing lanang Mas, mboten nonton sing wedok kabeh lanang gede di anu. Nggih. Tak dipilih, kiri tak pilih Mas. Nek sing campur oh pinten mboten? Ora ini campur, ora ini lanang kabeh. Ora nang kabeh. Tapi ya ora ayame karena sing lanang ta mari. Lah nggih. Lanang Mas. Lagi mau cara campur niki kan pinten ngoten kek kula lapurke mriko kan nek pane Nggih. bobote kegeden nggih. Nggih dikulolongi ngoten omongan. Anu Mas iki wae wis dipilih ya wis lanang Lah, kabeh ngono. Ya sing cilik tapi ya ora digawa mang lanang cilik. Nggih. Wis diomongi dipilih, iki wis pilihan Mas. Nggih, niki mboten 3 kilo niki. Ora lamunan. 17. 28 paling gede lah. Nggih. Tapi 29. Kalau ya luwih titik lah. Nggih. Jene iki monggo. Umur 39 niki. Jos Pak Tenjenan. Nama mundul mriko lho, Pak. Tak kira mriko sing anu sing panen. Lah kula ki ya ora takok-takok dhisik mau. Ngendang jenengan enggak. Mboten kula mundur iki pertelan mriko Oh, dugi. lah, Alah dugi dugi ngandang. kandhane jenengan mriko akhire biablas puter tekan jobongan mriko. Nggih. Nembe rebet mriko wae. Nembe umur 15 mriko. Nggih nggih. Ana kaya kaki keringnya sambah Mas. Lah niki napa iki? Niki Janu. Janu Putra. Oh, lah lanang kabeh nek Janu Niki Putra. 90% lanang kalau bener Nggih. tanglet supire karo sana. Janu Lah sing Putra. wedok nganti anu Mas. Dinggo induk anu Pak niki anu. Dipilih sing wedok dinggo induk. Berarti anune wedoke termasuk unggul. Nggih niki unggul dinggo induk. Kalau bene mandet ngandang pundi ngomong ayu lanang kabeh. 28 paling ngalet niku. Nembe 36 to pinten nggih? 38 ya. Nggih, nggih. Nggih, nggih, gede. Nggih, nggih. Pak, YouTube-an nangis. warni YouTube-YouTubean. Akar pewo. Sarpe wuh meneh wae iki, Tes. Kapan? Syukur. Besar apa? Sesuai, Pak. Bodho 7 dino. Betul pitung dino sesuk kuwi. Masa. Lah tanggane iki berarti wis poso wis kudu uruk-uruk kira. Ora tak. Pokoke ati iya aja bodho 3 dino ibu. Rambo wis wae, Pak. Poso. Oke, engko ora rampung sing teko kono malu uruk-uruk wah piye. Malam wingi sesuk aku yo ngijabke yo misahke. Sopo? Si anakku. Lalusan besan ya anakku wis nganggo ngono-ngono kuwi lho ning. Mas, sampeyan yo aja sangarmu dhewe. Bapakmu mbokmu kae lho ale muni piye-piye wae. Lah sare lho sing gagas ngono-ngono kuwi. Jane iki renek lho ngono-ngono ya. Nek kuwi dina barang lamaran nemben. Lah, asale mriki ke mboten Jawa sae lho Pak kuwi ngono. Padahal besan kuwi wong golek dina ngono kuwi. Wong endi isane? Desari ora. Desari? Temon. Oh, temon. Nah, langkane kan arep minggu malam Senin. Kayak kono wis mbok malam Minggune mawon Pak Toni. Ya kek niki napa to Pak namung ibarate nggo adat lho aku ngono. Lah nggih nggo adat malam Minggu sing sae. Kita aku nyari penak wae karo guyu. Nek mboten Jawa sae-sae iki keur ngono. Kayak tak sare kali wisan ngono. Bisa ta iya lho ono ping 3, kan ana kabeh nek ngono lan. Pen telu iki Wis seneng rapekne ping 3 iki arepan ngono. kono. Ya aku pisan. Dadian lusan kuwi mang lho. Oh. Lusan besan.
Jadi wong kene adat ngono ki ora Kudune. apik. Kudune dikapane. Ya dinikah sirine sik ya dipisahke. Ora Astagfirullah. jale saiki gen sedekah karo tangga-tanggane kuwi lho. Sesuk malam Minggu ya. malam Minggu wis. Rono. Ya kok cepet pitik ireng-ireng mulan. Malam Minggu. Oh iya, Ya kon golek dina ta yang kono ke. Ya so anu lho, icanu jabane wis omben. Kalau misah ki kepingin ki wis Ya nikah sirine ngono langsung bubar. bubar no. Iya. Ah. Ora oleh ning kene ngono terus mulai. Itu dua adat. Sing gawe adat kene apa kono kono. Ya wong kene iki wong kene kan kanggo lulusan pisan terus As. temu ping 3 malah kadang lah nyauri wis sampean anu lho ngrapekne siri nikahne siri se lah nyapa ndak temu ping 3 saiki ngene lho wong padahal ngono kan ora usah anu lho ugemi aku ngono Iya. lah mungkin piye anu ngene lah kok saiki gampang kok soal temu ping 3 wae lha piye bocahmu lanang kon dolan ning wedok genep ping 7 ngono lho aku ngono ana ketemu ora ping 3 aku ngono ngono nek andane Dari pengen telu ki kok kakangane udah bapakmu tahu Berarti itu ora ketemu bar anu iki. nikah Heeh, bar sirih. ya ora tapi ora awor wis kowe ora mudeng nang. Iya, iki wis ora ora lapor kan ini ngomong ngene nggo dino apik to bapak aja mene. Ah, lah wong kabeh diciptak Gusti Allah dino kok Nah. kabeh apik ale ngono. Kayak aku ati kriput juga Mas, oke kayak ngomong orang bejan. Lah wis tenan orang nak dino kan udan apik wae jaga ati. Dino kayak aku. Pun sehat anu garane jenengan. Heh? Pun sehat. Iya sekolah tapi lakon laku anu rong mati wae. Wangel ya, meradang anu lumaran lho. Ora ngotot, urat. Celeng ngono apa? Iya, ya kaya di sundupi pakune. Biar ngene. Padahal nak ning nakale nakal aku ning. Ora lho kowe wingi yang Malang nyalahi aku opo lah. Lah mulai ke Malang langsung ngono kuwi. Kan ngomong kira piye-piye. Kowe ning Malang wingi nyalahi aku opo lah ngono iki tak balekke. Nah karo kirimane. Kowe yang ngomong Pak Agus ngono nggo sari aku ora ngerti. Ning kowe yang Negorono Riki Nirwan Iya. karo anakku wedok. Alah ning yupane kok. Ya lo apa lo? Heeh. Laku jalan kuwi areng muge uleh no. Oh iya. Jas tenan iki. Iya lah. tuku sementah wae ngono. Lorono jare kowe ning Malang linggo ning anu to taman ning Watung nggih. Lah kuwi ketempelan ning kono. Lah tekan omah anu Pak anakku. Jadi Pak Agus kena anu kayak iki kon ngene. Ora lho des setane ya goblok temen nempel ning kempol ora gelem susu ning empuk. Ora nemu aku. Lah nyori. Bojoku tambah powegel. Wes mau meneng-meneng nek aku mindok ning rono iki ngomong aku kerja garap aku ngono. Heeh. Karo calon mantune, gua mobil ruwono. Kita kan mah pas jadi Zaki ndak wis ngerti to, Mas. Ndak cedhak metu ndono raja anu darane penak. Ya piye jare Agus aku. Anu ya iki perkara bekase. Nah barangnya wis ilang. Ya kali bekase durung mari, aku ya ngono nyori. Kowe opo to jare tau kuapan percaya karo dukun. Lah percaya karo dukun percaya sing ora apa ning aku ya ngono nyori. Yang Pak Bambang kang Pak Toy wis jetik ngandani aku. Wis nek urip ning gone aku cocok jane. Kowe ki gerang ya wis gerang. Maluke ya wae poso ya ora gelem poso lah wong kerja ya ora kuat Pak Keluan mrene madang wong gerang mrene juga to Pak ya. Bambang we kiai ku. Masang pipo kan bareng tekan gesingan lho poso-poso kae dhisik. Bola ku sak Ponorogo setan kabeh. Ora ning poso. Aku ora nyangu lho niate poso kan ngomah. Lah nek tengah hari iki bodho muanak ning anu diyegani ketebak-ketebuk yo segre pecah. Ayo men kok bisa tau. Akhirnya apa tengah hari iki yang aku yang gesingan ngono. Madangku yang warunge jedhik ijar biyen. Ya rasang lho kan mau. Kijak madang bocah yang nggo sang bocah ya tak delok sak mene-mene apa yo waras. Iya yang gesingan ngono madang. Kage bentekan poman dia ning lingkungan uden tanggung kene ya serang ke iya gak. Wis lareng ora kok biar kul madang mulai. Ora poso Mas neneng. Lan keluwane irang ning aku. Aku ki ora poso wis ngibadah lho kerja golek pangan anak bojo kalau nyari. Dadi mah ora kerja mangan ya repot anak bojo aku ora oleh duit aku.
Ono nek. Wis. Cundel ya. Lah saiki wong poso ndak iki urung tentu munggah surga lho ning aku ya. Ngono nek. Wong kabeh ki urung ngerti sing munggah surga sapa ning neraka sapa urung ngerti ya. Yang penting sebenarnya mati iso nebut la ilaha illallah wis apik aku nyaurine ning ngene. Apa oleh poin plus lah boy. Yo nek diapal kok ya pernah dituntun sing urip, aku lah nyauri ngono. Masa to mau ngono ki padha karo oleh karomah dhewe ki mah. Nang ora tau terus sapa kok kena ndut ya ngono ki mana ya. Anakku nak bojoku kok wis jengel ana. Karepe nek anu turut sawah kena ndut kudune. Lha ora turut sawah ndut. Anakku tak kok Pak kowe sampean anu lho, pokoke aku njaluk ning unggahane sampean dhewe lho. Iya ya Des tak ijabne dhewe. Iya tenang moga uga dijabne anu pokoke bapak dhewe lho. Iya tenang wae. Dadi emen ke dolan nang kono lho nggone calon besan. Lah anakku wedok ki njaluk karo maratuwane ki besan. Pokoke sak batur manten ki bareng esuk teko kene lagi ijab. Ya kowe tenanan di selawang ngetas mental bawakmu ya yo. Kena mangan pindho kuwi kok. Sakit ngono. Lan makan pindho nek wis kok iki. Jadi jape semen ki besanku teko sak batur manten sak manten teko kene jam 09.00 ijab. Yo keperwakilan lah paling. Bareng sak bal. Biar Arek kandhani biar nek. Dadi sira makan pindho nek ngono. Yo. Nek dadi jam 1 le besanan ya makan pindho. Jadi ki yo kono setuju. Wis setuju. Pokoke ku iya ngomong aku sak bolo-boloku sak manten sak batur manten bareng esuk kuwi ya. Jos nek. Malah seneng aku ngiso anu ya kono ngene muni. Lah sing kepengak-pengak ya kene ya kalah iki iso sah sak nang samban. Jam Nek kleru dale isin. Yo. ah ora ri. Moco lho. Lah ra mocale hafal lho. Aku ya iso. Oh, iso ya ora tau jajal iki apa? Lah iya kan kisah wong saiki perang nikahne dhewe-dhewe saiki. Kowe dhewe pira Gus? Eh? Anak dhewe ora. Ora Iya ya mulakno. sapal kuwi lah sing pane anu kuwi. Saya terima nikahnya ngono ora apal. Kuwi anu ne sing Iya mak ora mau saiki ngono jajal sing kuwi ngono ngapalke sing kuwi ngono lho. Yo oh iya. Alah, tak bayar-bayar ono ngene ora mungkin aku lek. Malah kaya ora ngopek dhuwit. Untuk sik. Ora kau. Gah lho ngono. Aku ya nek kuwi mah. Anak aku ya. Ya mengko penak jalan panjang ora jotok nek alayane ugot. Mantolke gede-gede nangolke kene ngenteni mburine demak suwene Ram. Penak pol wae keranjang. Iya. enak pitik aman. 26 Setengah, 26 setengah. Oke kok sama iki. Ale aduh. Mbak Mino piro? Jiro. Pas lho. Pas. Ben. Ora apa-apa, kowe nek sing butuh cilik ndek. Kuwi kudune semono-mono kabeh meng karepe bakul. Karepe sing ngingu 3 kilonan lebih gitu, Pak. Kilonan mili. Karepe bakule sing cilik, bakule karepe sing omane 3 kilonan lah ya. Iki jenenge umur pinten iki, Pak? Bareng. 40 iki 39 napa 40. Aku esuk iki mung iki tekane. Mara gelem ngoplos ya, Pak. Dioplos kono gede cilik ngono ndak, Mang. Apa titip ale gede payu gorene ngono. Paru-paru. Kita njuk kekreh. Kamu yo tekan. Rata-rata yo Mana itu kudune umur 37 siapan. Siapaan? Ya kaya sing tak jimu sampean ke arep milih bobot 28 nek judeg ngantek sak kandang tak pilih kabeh. Tebone ya 29 akhire. Di Janu Putra. 37 sudah dipanen itu nek Janu Putra. Sak pore. Iya, sebetulnya batur ngira ya ora terlalu iki. Ngake ben
30 pitike dipanen entek ngono wae. Bukan lupa ya sampean. Iya. Mare sing ngantri ngoten niku nggih kathah Pak, sing panen. Malah dikai pakan 30 Mas Jale. Telung ki 29,5. 29,5. Campur itu. Engko nolak dadi 28 Pak Gus. Wis ora nimbang ora malih ngeleo ping 50 jaran. 29,5. Dele telek iki ra ngejut Mas. Sing lihat langsung ngejut iki ya. Cilik-cilikane segari. Ini kalau ini ukurannya juat. Druat. Sing ngene pelet. Lah kula kadang mundur mriko lho Mak ya wis. Tak kira ngen aku kono kerek jegur ngoten keng nginggil. Lho malah jebule cek padang klang-klang. Lho te ora nek beda sitok-sitok ae. Heeh. Anoring kuwi ngono Pak Tolik. Oh. Ngerti ku sih padha wae jenenge ngono. 27,5. Ya. Ora nek 27. Ora, kira apa itu likuran? Gerak ya. Entar nasi iki ngono. Sing gede. Sing gede lho malah. 29,5 mang ya. Ya 29,5 27. Gerak ngono mau iki. Iki benang iki saya sisan. Gerak lima, gede. Gerak lima. Lu masuk ini mau. Cuma mriko mboten napa-napa. Disekat mriko mana, Pak? Mencret kaya duke mriki. Mari gede wite iki. Nek dimaket kono ae lho. Oh, gede lho. 28,5. Cuma kono wae lho nggon buku 10. Heeh. Cuma kono wae lho buku 10 wae. Iki ganti 20 ya mana? 29,5 ya. Ya 28,5. Apa kok pas. 28.